Otot sing gerakno iku mau sumsum, tulang belakang. Sing gerakno sumsum iku utek. Utek sing gerakno malaikat. Malaikat sing gerakno pangeran, berarti sing gawe montor iku pangeran. Lho ngono. Zikir sing modern. Zikir zaman biyen kan subhanallah, subhanallah ngantuk jeblok lali. Tapi saiki sampean roh apa wae eling pangeran. Iku mau carane. Sing gerakno iku pangeran. Sing gerakno iku pangeran. Runtutane kados wau. Makane sampean digelakno tiyang, nek iso ya gak lara ati biasa wae. Iku sing gerakno lambene cah iku pangeran. Iki aku diuji kalau pangeran sabar tak gak ngadepi wong iku. Meneh-meneh petuk cah iku maneh. Oh, bedes liwat. Tapi yang kelakuane welek, omongane wolo. Tapi nek sampean eling, iya kabeh sing gerakno pangeran. Lambene sing ngobetno ya pangeran. Iya, Pak ini ujian teko pangeran, sabar atau gak aku diuji karo pangeran.